Hai, apa kabar? Kembali lagi bersama aku, Kun Sainem Ratu Icilnya dari Jawa Timur, Blitar ya. Gini bolo, Sainem itu curhat jadi oleh ya, orang terus ngicili tentang telinga ngondol-ondol. Ya, iki tentang nek cowok nggak kentu iku bahayane bisa jadi prostat ya. Nah ini bolo. Kendo iku memang iclik iku memang dibutuhkan setiap orang sing normal iku diwajibkan iclik, kalau nggak ngiclik itu malah nggak sehat jadi penyakit aneh-aneh ya, jadi penyakit aneh-aneh. Jadi gini, saya nemiku semoga kedepannya nggak nemui wong lanang sing jancuk double jaran ya, amin amin. Kecewa ya lek ditakoki kowe kecewa, kowe getun ya, aku getun. Aku kedepannya moga-moga dijauhkan teko wong lanang sing jancuk jaran. Moga-moga wong sing ora tulus, wong sing modus-modus ngono kuwi dohnya kok uripku. Capek kali hidupku ini Tuhan, capek kali ya. Kesel nemoni wong jancukan jaran. Penaan mikirno iclik kae, mikirne iclik, mikirne wong sing gak penting-penting sok-sokan koyo sok wong bener, koyo wong sok tegas, gak suka Sainem. Ya, buang waktu, ngerti buang waktu ora? Hanya membuang waktu, mencapai pikiran saja. Lek ora duwe niatan serius itu ora usah gitu loh. Ora usah nyeduki wong wedok, ora usah ritek gitu. Loconen dhewe, celehmu gadelmu ki diloco dhewe apa mau uyak dhewe ngono. Kerja sampai bong. Kuwi cita-cita arep modern nang kono ya ora apa-apa. Tapi sing tak getuni iki nyapa kok dadak nyedeki aku. Kan mbok nyancuk, iku jenenge mbok nyancuk ora ndek utek. Wong ora ndek utek ya. Yo suatu saat untuk balasannya, dibalasannya apa dipermainkan wong genti, ini salah. Titenan omonganku. Di saat kue serius karo uang kuwi nggak bakalan serius karo kue. Salah. Wis bakal keloro-loro kowe. Wis nyacat nyidrani Sainem padha kowe ngombreh-ngombreh demi turu. Gugah iblis turu ya. Mbokku iblis iku bakal ngerawuk kowe genti gitu. Ya ora percaya ya cakno somben butek pasti terjadi. Apa cangkemku nek wis semangat ngene iku mesti terjadi. Wis salah. Cakno esuk mben iling-ilingen cangkem. Saya mungkin loro ati. Kok iso ya loro ati ya? Rumah saku kok iso loro ati yo iso lah. Mau pikir kentu tok ngono ya. Ya saya iki yo kentu yo. Iki edukasinya apa tau? Edukasi niki kentu bolo iclik. Kelaminmu lek ra mung iclik iku akan dadi penyakit rena-rena. Penyakit rena-rena ki iso macam-macam, iso dadi lek wong lanang iso prostat, iso lek wong iso stres, mambuke akeh darah putih, iku iso dadi temperamental. Jadi wong ki dadi temperamental, gampang marah, gampang nesu, emosian, wong nyawang wong bahagia gak seneng, wong nyawang wong ngene iku nesu, serba sirik kayak gitu. Terus biasanya ki dadi oke lah faktore iku iso dadi ketombean, ubane oke. Terus uripmu ki ora bahagia, ora tenang. Oke lah, oke faktore lek kurang icik ya. Malah jadi penyakit dalam, jadi penyakit rena-rena lek wong kurang icik iki. Gitu bolo ya. Jadi icik itu olahraga senam jantung ya. Senam jantung yang paling menyehatkan. Jadi organ dalamnya ADW ini menungso itu kudu gerak, kayak detaan jantung itu harus berdetak. Makanya nek kowe uripmu landai-landai slow sehingga ada apa-apa ini sekali kowe untuk masalah kaget langsung bongkong. Itu biasanya wong seperti itu. Makanya menguji adrenalin kita harus ketemu wong sing jahat-jahat gimana, sing wong manipulatif, wong jahat, wong cangkeme bosok perayu ya. Cangkeme wong perayu penikmat dosa ngono ki kan cangkeme iku kan memang nganu lunyu ya, cangkeme iku memang pinter gitu. Iku ora enak bedane dhek karo cangkeme iblis, ora enak bedane. Mungkin ya kakang adi ya,
orang iya adewe kudu ketemu karo wong koyo ngono ki koyo sainem diblenjani karo cowok ya cowok sing paling gateli ngono kuwi iku menguji adrenalin dan jantung kita itu membuat kita itu sehat. Tapi gini bolo ojo mikir berlebihan, maksudnya ojo dipikir nemen lek hal sing nggarai awakmu susah, sing nggarai nggak happy itu ojo dipikir nemen-nemen, sampai lupakan saja. Ibaratnya koyo uang larani uang itu gak ada kepentingannya, orang nyugih nih awakmu, orang membahagiakan awakmu, cepet dilupakan. Walaupun sulit cepet dilupakan, ojo dipikir terus ngendeng. Wong orang gak penting itu gak usah dipikir ngendeng. Apane tanggomu koyo ngelokne ngrasani, ojo dipikir. Iku sing garai uang kita iku akal sehat ya awake dhewe iki gak sehat. Garai awake dhewe gendeng iku yo sing ngono-ngono. Makanya saya bodo amat. Saya mengikuti alure saya dewi, ser kentu, ser ijlik, ser shopping, ser mangan, ser turu gitu. Jadi aja gini, uang sih nggak penting itu aja dipikir teman-teman. Nek saya kan mikir teman-teman nggak mau, tapi lek saya bukan maca edan bisa tracking uang dengan mental ya, maca edan kuat-kuatan nih, kuat sopo gitu loh ya. Lek terima arep maca gendeng, saya luwih gendeng, ngerti ora? Wes sun ya cah, wis ngrungokne ceritaku. Sejak awal aku ragu